nggih niku dipateni kan. Lah nggih, kula gumun nggih. Percil kok iso kuat loro kok percil apa ya? Kok iso loro ya percil. Nah, percil kok loro piye to maksudnya? Percil kok iso loro. Sisi tak oklek-oklek lho dalang di sisi. Omonganmu mengandung formalin lho, Le. Lah kok iso wong ora kuat loro jane wong koclok ya. Kabeh wong ning donya iki ya apa ki urip-urip waras karo loro ki mesti gale pastine iki ya ngono. Berarti kabeh wong ning donya mesti ya loro ya urip. Enek wong sing gak loro. Lha apa? Wong mati. Lho kuwi ora wong kuwi batang kok mangsamu. Lah ya kan tapi tetep arane kan tetep wong. Ning isor ae ning isor ae aja turun dhuwur. Omongan karo dalang ki lho wangel kedian aku, Pak. Dalang e. Lah anu Mas, gajah jenengan pripun? Gajah jenengan. Jare mbok pateni. Wah, nggih suwe. Nyapa te kok gajah barang ora. Dalang baguse kaya ngono. Ndi? Anggo bes kablangkone gegeden. Sawang saka dodoan malah sirahe kaya kijing. Ora ning ngawur mangsamu kaya ngene kok ya kondang lho, Pak. Kondang apa? Tingkat nasional iki, Mas. Ya percaya prestasine luar biasa tingkat nasional. Apa meneh panjenengane saka SMP 2. Tulung Agung iki prestasine luar biasa. Lah iki yoga-yoga kabeh sak SMP tok wis ngatasi semua. Yoga-yoga sak SMP iki pokoke nom-nom kabeh bocah-bocah kabeh. Mergane apa? Apa, Pak? Tuwek sithik dipateni. Lho. Lah wis tuwek yo menginjak ning SMK sapa SMA. Lah iya iki SMP rancak nom-nom kabeh. Dadi bareng krungu tuwek sithik dipateni terus sing gampang pucet. Lho, kuwi lho, serane kuwi ra mungkin bocah cilik-cilik ngene iki. Ya gurune kok. Gurune kuwi ngono kuwi. Dadi dalang pun juga sae. Apik tenan dalange ya pinter. Sindene ya apik. Sinden yo wah sakmono mbiyane ya SMP kabeh. SMP kabeh. Sesuk anakku tak kabeh lho, Dik. Sesuk anakku tak sekolahne iki aku. Tak dadekne tukang son. Aja tukang son yo paling tidak yoga apa dalang ngono. Dalang iki pinter. Umur sakmene wis iso dalang paling ora anakku kelas 4 SD ya iso dalang anakmu mosok kelas 3 SD kok pinter misuh. Oh saiki wis ana kemajuan iso ngidoni bapake ya. Sombene aja ngidoni bapake. Nguyuhi raine bapake niku samu ngawur. Nggih, pripun nur sewu Mbok? Hajate napa? Letakne sinten? Sampean. Muhammad Danu Fauzi. Wah, sapa kuwi? Putrane Bang Yadi. Pak Yadi. Masa lanang duwe anak? Piye ta? Bojone Pak Yadi, Bu Sulastri. Bu sinten? Bu sinten? Bu Sulastri. Bu Sulastri sing meteng sinten? Bu Sulastri. Metenge kali sinten? Kali Pak Yadi. Oh, berarti gentenan. Nggih. Gua aja jelmane bocah lho iki. Bocah iki ora ngerti apa-apa, bocah iki sik polos lho. Lah omongnya gak jelas lho, Dik. Maksudnya omongnya piye to, Mas? Piye Mas dalang piye? Niki wau acaranipun tetakan sunatan. Sing disunat sinten? Putrane Pak Yadi. Puterane. Pak Yadi lanange mosok duwe putra. Piye to? Piye Mas? Putrane Pak Yadi saking Bu Sulastri. Lho, Pak Yadi napa Bu Sulastri? Bu Sulastri. Mana sapa to? Jelas. Bu Sulastri. Sing meteng sinten? Jenengan ngertos wedok napa mboten to, Mas? Napa? Yo, goblok iki. Malah wedok lho. Omonganmu aja saru-saru. Lho ora ngono lho, kowe angel lho. Kowe omong karo iki angel lho sisi ae. Cah sekolah iki. Maksudnya pripun? Nggih, niki wau acaranipun tetakan putrane Bu Sulastri. Namine Muhammad Danu Fauzi. Berarti sing meteng Bu Sulastri nggih. Nggih, leres. Metenge kali sinten? Angel. Pokok kali wong lanang, namine Pak Yadi. Oh, gentenan Dik, berarti telung sasi terus ijo. Angel sampean Pak. Lah aja marahi Mas percel loro neh Mas, besakne lho. Ngesane. Kene. Omong paham to? Omong karo aku. Piye Mas? Kalih kula mon Mas itu mboten anu pripun. Sing meteng sapa jajal? Ingkang ngandhut niku Bu Sulastri. Lah nyapa meteng barang lho nyapa. Wis tekan kono tekan meteng. Sing penting sunat ki sapa ngono lho. Ingkang sunat Muhammad Danu Fauzi. Disunatne jam pira? Duka nggih. Lho. Tanggal 3 dosa. Tanggal 30. Tanggal 30 saiki lagi wayangan iki lho. Lah iya, proses suwi. Niki mergan napa direjakne, diramen-ramen. Lah ben apa kurang rejo? Lah Dik, ben apa ora wong tukaran ora rame.
dibong sama sampean Mas. Oh ya gila nesu gila nesu. Masa ape main dagelan ape dibong apa ya elek? Apa ya enek dalang ape kebong. Kowe yo ngomongnya nyusahne wae. Ya ora ngono. Cobi Mas niki Asma Kinarjopo. Pak Yadi niku jenengan artekne. Pak Yadi. Pak Suyadi. Alah gampang toh. Suyadi ya lho kowe. Sukses dalam membina rumah tangga. Yaitu penjenengane sudah mendidik putranya menjadi putra yang soleh berbakti kepada nusa dan bangsa. Di mana-mana kalau punya hajat mesti nanggap wayang. Oh, Pak Suyadi berarti nanggap wayang. Nanggap wayang lah. Akeh ping pira ki nanggap wayang. Oh, terima singkat-singkatan jenenge di luar kepala tuh nah. Anu lagi Pak Suyadi ndok. Ha, Pak Suyadi. Nyapa? Ayo ndok ayo. Ndok ki sapa? Ndok Pak Suyadi. Kurang ajar iki. Ora ajar iki. Ndok pitike Pak Suyadi. Ndok pitik, Pak. Lah nyapa kok juga ndok barang lho. Iya ki juragan ndok. Saiki ndok karo pitik dhisik ndi jajal? Ya si dhisik ndok. Lah salahin ndok terus lagi meletek dadi pitik. Piye? Lah lan ndok kuwi asale teko ndi? Saka pit. Iya to. Alah, garo we. Ndok karo pitik dhisik napa, Mas? Lah yo, saya sampean tak bedheki ndok karo pitik dhisik ndi ayo. Dhisik pitik. Yo ndok lho. Lah piye to? Piye kene ndok kene pitik piye? Dalang cilik tapi Mas. Ndok karo pitik dhisik apa? Lho lah iya tak bedheki sampean ki. Ndok karo pitik lho dhisik endi? Dhisik pitik, dhisik ndok. Lho. Piye to? Ya dhisik pitik apa sebabe ya, Jal? Sebabe saurunge dadi ndok, ndoke dingremi pitik. Alah ya ora iso. Kono kok iso dhisik ndok kae. Lah pergawe jenengan ngomong pertama ndok. Lah ndok karo pitik dhisik apa ya? Ora kuwi tutuk. Tutuk kuwi. Dalange ya anu modele ngengkel, modele dalang beji ngengkel. Lah tantu anake sukar kok kon. Ya ku lho, sukar tempel ban lho. Ngengkel diomongi. Kok iso sukar tempel ban lho. Lho iya tempel ban iki, Pak. Abri lho bapakku, Mas. Abri. Bapake ku abri ya iso. Ora roh aku wae. Angkatan Ban Republik Indonesia. Lah iki lho. Walah tak kira bersenjata. Yo kalah karo bapake Percil. Iya lho. Bapake Percil anu ya penerbang ya. Terbang Pak aku. Bapake ora sombong ora pamer penerbang ya, Dik ya. Iya, Pak, iya, Pak. Melok grup Hadro ndi? Heeh. Penerbangan gitu. Kuwi jenenge rebana kuwi ngono mangsamu. Lah ngono terbangan aja. Oh kuwi rebana. Terbang ki ya sing mebon. Niki anu Mas. Ora ndok karo pitik lho. Punggel iki lho. Nyapa kowe lho. Ndok karo pitik kula pilih ndok wis. Aku pilih pitik. Aku pilih dhuwit. Nggih. Bedaan ndok karo pitik dhisik endi? Lah iya dhisik dhuwit. Naik kok Pak Yadi mawon. Regane bos ndok. Lho lah iya. Lho Pak Yadi. Kula wis sampun mriku. Akeh tak tekoki sing dhisik endi to, Bos? Sing dhisik dhuwit. Lho. Lah pitik karo ndoke. Lah dituku. Oh. Lah lukune karo apa? Karo telek. Lah. Ya bener karo Mas, duwe. maju dong. Piye? Bar loro kok gendeng ya maju. Gendeng Percil asline gendeng asline. Iya ya Pak, aku anjane gendeng. Aku ki wong gendeng sedunia iki aku iki. Sampeyan wis mengakui Dek. Aku wong gendeng tenan aku. Wis to, sapa to sing warasi? Aku wong gendeng, wong stres, wong goblok, wong wis elek-eleke wong. Ngono lho Pak. Sampeyan birang-birang tahun nek karo aku to. Iya no. Tanggep kakangku gelem, Pak. Ya gelem. Oh, berarti kakangnya wong gendeng berarti. Ya, tapi awake ya termasuk pada gendenge lho, Dek. Lah apa, Pak? Masa nek wong gendeng terus dijak tanggapan karo dalange lho. Oh, berarti dalange. Oh, ya gendeng. Dalange yang termasuk dalang anu waras lah. Waras. Tapi aku usaha bakul ndok ki gak seneng kok. Lha nyapa to, Pak? Gagal aku. Penak lho Pak koyo Pak Suyadi ki. Lah nek Pak Suyadi endi Pak Yadi kok king Bali. Pak Suyadi wonge sukses tapi aku ora iso sukses. Lah nyapa to? Aku kan tahu dodolan ndok. Nggawa ndok ki sak truk, Dik. Tak dol ning Jakarta. Terus jelalah lho tekan Semarang lho. Lah kok trukku guling kok. Ndok sak truk pecah kabeh. Omah sing cek pinggirin dalane do nggawane serok karo sotil ngono, Dik. Dicukuki, Mas. Ndok digoreni. Akhirnya aku duwe akal, Dik. Aku ora nggawa truk tapi tak adai kerdus.
aku numpak bis. Terus ndok tak adai kerdus, aku numpak bis. Jelalah ya terak macet 3 dino. Ndok neng kerdus lho tak buka lah kok dadi piye ini, Dok. akhirnya terus piye, Pak? Akhirnya ya batal aku ra sida usaha. Usahai tetep Pak, aja nganti mandek. Nah, usahamu apa? Kegagalan itu harus diterusne. Dadi aja nganti awake dhewe lek wis bar gagal terus mandek mau usaha. Aku usaha disertai doa. Lho iki kemeroh akeh mletek lemuni. Piye non usaha piye harus disertai dengan doa. Lho, lah usaha sik apa doa sik? Yo usaha direwangi donga. Apa iso? kok iso? Ya iso no. Macul karo donga ora kesel. Carane Carane piye ngono lho. Iya sik, ngecek. Omonganmu genah lho, Lang. Kowe iki sesuk enggak penak Susi Wisnu iki. Aku ndredeg karo wong sing tas loro iki. Lah nyapa kok ndredeg apa? Nesu malah darah tinggi ndak yo. Lho kowe ngelone aku ndang bongkono apa piye ta? Sabar Dek karo sabar. sabar. Pinawong asopirin. Sabar Dek, golekno gedang diuntalno lho Dek. Sapa? Kuwi lho. Ora lho, mangsamu Pak, aku ki jan lak ning dalang iki jan hebat tenan. Kok iso hebat? Lho, apa-apa iso lho, Pak. Sanggit apa lho sing ra iso? Cekelane wayang ya apik, nyekel ban pinter. Alah. Titis maksudnya bab pedalangan iki lho. Pedalangan dodokane apik. Jejeke keprak apik. Suarane ya apik. Tur membuat suasana bagus. Gawene seger ki ya pinter. Sapa to dalange? Ki Wisnu Kurniawan Beji Boyolangu Tulungagung. Walah. Lho Pak, sapa to sing ora kondang Dek? Dalang sithik Dek. Apa Pak? Nggo klambi ireng sawang saka kaduan kaya madu mangsa. Ora ngono Pak, iki beda neh. Dek, dalang iki satu-satunya dalang muda. Iya. Tulungagung Sing berprestasi ya tur tanggapan ngalor ngidul ngetan ngulon iki ya mung Wisnu tok. Sudah dimaui oleh masyarakat Tulungagung. Contone sindene siji. Lho pinter lho Wisnu. Pacarmu sing ndi? Ha ngomong. Cobi jenengan anu riyen lak no. Ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 lho ra baen-baen sinden sakmene. Lah niku. Kali niku. Oh iki 12 13 lanang barang sindenmu. Sinden sakmene mbane iki lho Dek, kowe roh bra. Sinden sakmene mbane iki sing mangane paling akeh dhewe loro iki lho. Iya. Bolak-balik ngombe susu. Ke Mas Cobi ditepangne sini. Oke, siap. Oke. Dalange jenenge Wisnu. Apa sebabe jenakno Wisnu? Mergane wis leh anu. Wis dianu. Ya wis di. Lah, lek Mas Yudo aku iso jenengne. Napa? Mas Yudo niku basa kawine perang to. Perang. Yuda Prawira Negara. Lah, lek percele aku bingung paling Yuda paling tidak yu ki Rahayuda ki rubeda adoh saka memala. Precil, pret ki cutik cil telek. Dadi yo anu Mas paling gede-gedene iso dadi kintel paling. Iya. Bener. Iya tuh tak ndublak lambemu. Ya bener. Wong iso. Bareng ning sing kene sing mriki riyen. Sik Pak, aku sing ning kene. Ya entak kono-kono. Cedek. Aja cedek-cedek Mas neni. Aja cedak-cedak cah cilik. Angel. Masih di bawah umur. Maksudku ki tak delok ki lho, kulit-kulitane dadi sinden kondang apa ora? Mangsamu. Nggih boten napa-napa. Angel. Hop. Lho, pun sak monten. sak menit tok. Nggih. Lah ndelokku piye lara cedeknu? Nggih rada mepet riyen. Wah, lho alah ngono. Ya mene. Lah, Pak kene lho. Mangsamu kowe. Paling asma sinten nuwun sewu, Dik? Nami kula Teguh. Lho, dalange melok nyawuri. Parang maksudnya pacare Teguh ngono lho, Dik. Mangsaku. Nyapa kok dijenakno Teguh, Dik? Teguh. Angger dibatek mesti lungguh. Wah, lho go piye go? Go. Ditawa iki. Iki lek ngendang lho, Bang. Lho, bareng asma sinten, Mbak? Anu, Dik. Nami kula Tia. Sing lengkap. Tia sinten? Oktiani Putri Ramadhani. Anu rada banter Mas, iki mbek Tia iki Mas. Oktiani Putri Ramadhani. Oh, lahir Ramadan iki mesti. Kok iso, Dik? Iya to Ramadhani kok. To, Mbak. Mesti pas sahur mesti lahirmu pas sahur mesti. Lah lek wedok Ramadhani lanang no, Mas. Anu Ramadona. Oh, nggih. Akhirnya Ramadana. Ramadana. Nek bodo ora Ramadana, Dik. Sapa, Pak? Roti Roma. Mbak anu sekolah atau kelas pinten, Dek? Kelas
Kelas tunggal SMP. Kelas tunggal SMP. Tunggal wis pinter anu waranggono kelas 1 SMP ya ampun. Anu cita-citane pengen dados napa? Pengen dadi apa cita-citane? Cita-citane. Kula pengen dados yang sukses. Apa? Dados yang sukses. Nang kelurahan ae nek pengen dadi tukang sensus. Sukses. Sukses. Sukses orang yang sukses. Aku sensus. Sukses. Suarane selering. Sekolah ndi Mas? Sekolah SMP Tulungagung. Oh, Tulungagung. Sitae wi mbake sing janggote nyati sirunge mbangir kaya lorotan TK. Oh, nyati sik. Mbak namanya siapa cantik? Miftah. Apa nih? Miftah. Oh, alah wito jenenge Mahfud iki piye to? Lah, ubenmu bosok. Ora jelas sapa Dek? Miftah. Alah. Maeran. Oh. Lah niki pacare JB niki. Oh, Jeble. Nggih. JB Pak Eko. JB-ne Pak Eko. Wonge sing modele kaya kendang bem. Iya. Setong glundung iki. Nah iki lho. Oh iya iki wonge iki lho. Iya. Jangkrik pacarmu iki lho, Be. Anu Mas, napa? Mulai lali Dek angger rupane kaya kendang bem. Iya. Nggih. Neru Mas Percil Pak Yudo. Bisa. Rambutnya Mas Percil disemir apa? Tak semir kuning, hijau. Lah ini hijau. Sinten JB hijau. JB hijau. Hijau mriki nggih dipangkas ngoten. Wah. Wah, Kae ora semiran. Masuk Pak Eko, Mas. Lho iya. Sae. Nek awakmu kan semiran. Nek JB ki ora semiran, Dik. Apa? Kae ngono nek gak salah kadas. Ngawur kuwi semir, Pak, kuwi. Semir lah. JB mangsamu cita-citane udu njiki ya. Ke sekolah bener dah ora bareng ra. Bareng asma sinten mau tadi? Miftah. Sekelas pinten non jauh? Kelas tunggal SMP. Wah, kelas 1 lho bejak nek JB. Iki kanca sakelas ini. Sakelas ya? Nggih. Hati-hati. Ya, JB ngorokan. JB wonge apian lho, Dek, wonge apian. Masuk kelas 1 lho wonge go ngerokok. Iya. Tak tutupi, tak tutupi. Wonge urung ngerokok, Dik, masuk kelas 1. Ora tahu, Pak, kowe. Cita-cita sekolah kelas 1 sekolah teng pundi? SMP Kalih Tulungagung. Cita-cita pengen dados napa non? Manten. Lho, Lah ya ampun. manten diengkulmu. Cita-cita. Mantri. Pengen dadi apa, Dok? Penyanyi. Artis dangdut apa campur sari apa sinden? Nggih, dangdut, nggih sinden. Oh, multi talent. Nggih. Lah alah. Engko wedi Lah kok Jawa lho suarane mak krosok ngono to, Pak. Jane kulit apa kerasa Indomaret iki? Setunggalipun. Nah, iki lho Demes. Iki termasuk silep godhong ganyong. Iya, Pak. Irunge mendelep bathuke nonong. Lah iki ya pacare JB Mas iki. Lho JB neh. Ya ampun. Sisi tak pateni lho Be iki kabeh pacar. Namanya siapa cantik? Nah, bareng asma sinten? Hani. Oh, Hani. Aku Bang Roma. Hani, kelas pinten? Kelas tunggal. Kelas tunggal. SMP 2. Nggih. Tulungagung. Setunggal apa? SD. Loh. SD kelas 1 sakmene lho, Pak. Nek SMP yang ngemplok gurune to, Dik. Cita-cita pengen dados napa non sewu? Anu jane pengen ngidoni sampean. Oh, lah iki lho. rasa ngenteni suwe-suwe ndang saiki ae. Sampeyan idoni terus didilat. Padha. Apa? Golekno bapake ndi tak idek-ideke. Sabar to, Dik, sabar. Cita-cita ngidoni cah cilik sabar ngadepi cah cilik emosinan lho, sabar, Dik, sabar. Wis sabar. Cita-cita ngidoni dagelan. Ora, maksudnya guyon Dek, ora ngono kuwi. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa, sabar. Iya. Anu gulane rada kental ya, Nduk. Ana pas didone rasa mbok raupi lho, Dik. Apa? Ngonek garing ben nglentek dhewe. Iya. Makasih. Tadi siapa nama? Hani. Hani. Selanjutnya, Wih, kaya Putri India, Dik. siapa? Kaya Putri India wih kurang sitok jane bathuke pasang dok. Pasang dop kesetrum ndase. Bareng asma sinten, Dek? Nggih dipun tepangaken nami kula Safira. Ya ampun sapi. Safira. Kuwi
tunggalane Sapitri Putra. Niki pacare Mutu tukang nyuntem. Pacare sinten? Mutu tukang nyuntem. Alah, kabeh cah cilik-cilik ade pacaran kabeh to. pacare Putu tukang ngelentem. Ngelentem. Putu adike buyut. Mbak Safira kelas pinten nun sewu, Mbak? Sak menika kelas kali SMP. Kali sinten? Kali sampean, Mas. Itu kali Aku iso dibaca tukang selentem aku. Putu cemburu Putu. Mutu aku mudhun iso bacok cengelku lho. Delok saka jenenge wis ketara Putu. Iki mesti keturunan Sumatera. Ya. Bali. Bali anu kuwi to, Bagu pinggir kali kuwi to. Kelas cita-cita napa, Nduk? Kula dokter. Dokter. Paling dadi dokter tulung sampean suntik mati niki. Anu suntik penyembuhan. Mencontek cintanya Putu maksudnya ngono lho. Dokter ya, amin. Moga-moga jadi dokter. Sebelahnya setunggalipun dipun tepangaken nami kula Esa. Esa. Lah kuwi bacutane sapa? Tuhan Yang Maha Esa. Orang ngawur. Esa kelas pinten, Nduk? Kelas 3 SMP. Kelas SMP. Kelas senior Dek berarti. Nah niki pacare tukang nyaron. Sapa jenenge? Pacare dalange Dewi. Ayo ngomong wis sapa? Ya anteng tenan kepos kowe. Mangsamu delok bapakmu. Biasa dek nek cah SMP pacok-pacokan biasa. Iya karo kuwi. Biasa dek cah SMP. Nek ra pacok-pacokan mesti terus diceluk jenenge pake pamane JB liwat no. Koi. Biasa kuwi. Biasa. Ya ora ngono iki jenenge cinta ngantru ya iki lho, Pak. Apa kuwi ngantru? Tek lho goblok cinta monyet iki. Iya. Anu cita-cita pengen dadi napa, Nduk? Dados dosen farmasi. Wah, dosen fakultasi agak iki lah aku. Farmasi. Rajowo Krunguku fakultasi obat-obatan. Iya. Iki lho. Gila sing ngomong segalipun. Namanya sinten, sayang? Nggih, kula Rindi. Lah niki pacare tukang ngendang Mas Tio. Bakalim. Tukang ngendang ireng kuwi. Masa pacare sing gender. Dah. Pikir. Rindi kelas pinten, Nduk? Kelas kali. Cita-cita ingin jadi apa, sayang? Mencintai Mas Tio. Kalau Matio gadem kendang Matio. Dek, aku sawon karo cah cilik-cilik. Tanggapan melecah cilik-cilik ngene. Iki ya Pak Guru karo Bu Gurune ya wis biasa Pak taruh cah nom saiki iki termasuk kid zaman now generasi micin. Ki ngono termasuk terciduk ya. Tapi ya ora apa-apa Pak. Ora apa-apa lah hiburan Dek nek ra sekolah ya sekolah. Sekolah wae ya sekolah. Yang penting pacaran yang positif. Betul. Aja nanti pacaran yang negatif. Pacaran sing contohnya pacaran sing negatif, pacaran karo nyolong sandale kancane bareng gak oleh. Ora entuk ngono kuwi. Rindi, Nggih. tadi cita-cita jadi apa, Dek? Mbuh. Loh, Mantune Pak Ruslan. cita-cita ingin jadi apa? Ojo lu ngene dalange kocolok kowe. Ayo. Apa? Sembarang apa? Kowe mosok pacare dagelan gak aku sisi ya. Aku sisi. Modelmu ya payu-payu Kepal badak culak. Iya. Dadi apa? Oh, dadi mbuh. Oh iya. Muga-muga sukses Nduk dadi mumbuh. Nggih. Maksudnya mbok iki pengen bangku kuliah, pengen nerusne sekolah. Sitoke satunya lelek guys genah, Pak. Sapa kuwi aku jenenge Larasarah Tegar. Ya. Tegar. Namanya siapa, cantik? Nggih. Akan nami Nanda. Nggih. Nanda sapa? Nanda Yunanda. Maksudnya nama panjang lho. Nanda. Lho, bener. Suwe-suwe gendeng le. Ora oleh nesu iki cah cilik. Ya maksud. Ora oleh nesu innallaha masobirin, Dek. Nanda, kelas pinten, Dek? Kelas kali SMP. Siap. Cita-cita ingin jadi apa? Jadi Tegar. Apa? Gurung mikir. Oh, iya kok. Dadi. Bisa dadi. Iya kok gandengan karo mbuh iki ya. Iya.
andinge mbuh Pak ya iya taraya ora dadi dipisah gak iso jake mbuh kelet iki kelet sebelah sing manane akeh wi lah iki lho iso guwinu-ginu nek iki lah lah iki pacare Tegar iki Mas Mas Awi ya SMP wi gaya tukang kantin SMP sampai luru paring asma sinten Dek nggih dipun tepangaken kula Elia nggih Elia Pikal ya alias Pikal terus sekolah nggih anu cita-cita ingin jadi apa dadi guyon ayo dadi gawe lho dadi gawe angel-angel tuh cacah kene tapi kan dadi gawe yang digarap daripada dadi guyon apa ya mungkin lek dadi guyon malah susah susah dadi gawe iya Pak engko mari ngene lampune dipetengin nanti gon mburi ngono lho karo masamu lara ke sita layak iki angel-angel iki sing kene iki lagi iki lho penak-penak iki penak sing biru ki meng lah sing iki ta kita rung entuk ingon Dik ya Pak ketara jabrut ae pancane malah bene ngono ae bareng asma sinten sayang Tepangaken nami kula Ani. Anif angel Anif pidalem saking pundi daleme Saking Ngantru Bendosari. lho cedhake dulurmu Dik jerene kakangmu Mujang nika to? Ngutang man ngantru abahmu kan dulur awake dhewe. Oh iya. lah lek iki pacare Faisal iki lho Alah, Faisal Pakel. jangange baper Mas aku baper ya apa dipacari. bawa perawat tuh Pak Baper ya sing coklat-coklat ya anu. iya baper kuwi pidalem ngantru Nggih. pengen dadi apa sampean wis gede Maling. wah iki lho Aja salah lo yo. Aja salah. maling apa ya apa ya kerak gemes aku polahmu lho, gemes aku gemes gretek lho Maling mikir. atine Mas Faisal. wow ini adalah cinta zaman sekarang maling hatine Mas Faisal rupane Faisal kaya apa Sing jajal iki Mas tadi Mas Faisal wis Faisal jago kono piye Pak Yadi lho Pak Yadi Pak Yadi. Pak Yadi to putrane Pak Yadi to nggih Mantune lho Pak Yadi. alah piye rapi Faisal Faisal kaya pinter golek pacar padahal Faisal iki kaya petelot 2 bil. lah iya Itu penting setianya puto. lho kuwi lho seneni lho sementing setia mangsamu Cah cilik setia. Nyapa to sak sire. nyapa to masih jangan persi kok wong bulu bulu diengkulmu kuwi aku nengok kene dia lagi Pak niki Yes. nyapa lho masih ya Sitae. wah lagi lho genah mari mangan cat iki bocah mari mangan cat Mesti dandane neng peteng-petengan, Dik. lha nyapa Lipene kirengen. mangan cat paring asma sinten namanya siapa cantik Nggih, dipun tepangaken nami kula Dike. nah iki pacar lintang iki tukang nyaron Jenenge Dike, weruh kepanjangane sapa? Coba. Dike Pruk. iya kalau tang kok iso Dike sekolah gitu sih nggih terus Mbak cita-cita Penari. penari Nggih. Menari, Dik, menari tambang lho. iya penari niku menarik penari tambang ini penari itu yang gini loh Pak Oh, yang joget. Bisa. Oke, makasih. Oke, makasih Yang atas satunya. kejujuran dan kepolosanmu. iya Selanjutnya namanya siapa? Ayo, siapa? Ayo orang mau malah gila loh dek karo awakmu jenenge Sama, sapa Dek? Dok? Nami kula Ayu. apa? Ayu Nggih. ajan ya Ayu tenan Ayu tenan. pidalem saya putih omain tidak? Saking Sumber Gempol sampai jajan. oh sumber gempol Nggih. Sumber gempol. Waduh, sambil jajan cita-cita ayo jajan langsung cita-cita Polisi. Polisi ora apa-apa to, Dik, kan dadi polwan. iya Nyekel kowe. lho nyapo lho nyekel aku lho nyapo aku ora nyapo Nek pas ora nggawe helm, nek numpak sepeda motor ora dicekel. aku ora duwe sepeda kok nggo helm ya kocok kene numpak becak nggo helm
Oh malah nembang ya Pak. Nembang. Enggak niku, kali niku. Lali. Ren. Alah lah patung kembar ya usah. Kene kecopet. Agong loro ya, Nes. Kaya recone Mbah Sumiran. Kene. Lah lagi kudune ngadeg. Wah, kaya ngene lho, Mas. Salah, Dik. Iki Mas. Dhuwur. Lho, ayo enggak kok. Gendong. Nang dhuwur. Iya. Masalah. Iki jenenge wiraswara gentong ya iki. Sakaya ngono to, Dik. Madep brana. Ini lho. Pek. Sitoke gawe kacamata kaya kol pickup to, Dik. Jane yo ngono kuwi mangsamu. Saka kadoan. Iki jaman now. Endi mong? Oh lagi. Madep brana. Ayo, jenenge sapa le? Nami kula Eka. Eka. Nggih. Bulu. Eka non sewu kelas pinten tesian? Tunggal SMP. Kelas tunggal anu Eka pun sunat napa dereng? Pun napa dereng? Sampean. Sesuk sunat ya. Dereng sunat. Urung Pak. Ora yo kotot to Dik sama. Ora apa-apa saiki iki sunati kelas 2 kelas 1. Eka cita-cita pengen dadi apa le? Penyanyi. Nggih. Iso nyanyi? Ndak. Loh. Penyanyi ora iso. Gak omong aku. Jane piye to? Gak omong karo awakmu ditekoki pengen dadi penyanyi iso nyanyi ora. Penyanyi maksudnya penyanyi dangdut apa penyanyi campur-sari? Rock. Pop. Nek penyanyi rock iki percel penyanyi rock. Angger mulai kok tanggapan mesti rock. Lah sitae. Nami kula Arda Fariklana. Urung takok. Nek sing takok bareng ae. Lah kula lagi asmane sinten? Arda Fariklana. Rada kemayu Dik, Arda Fariklana. Kelas pinten? Kelas tunggal. Tunggal napa? SMP. Daleme pundi? Perjagung. Pun sunat napa dereng? Sampun. Dajal delok. Mosah ngono. Ora percaya aku Dik Mas. Jajal nembang nggih. Jajal lagu apa Pak? Wong loro jajal ndang, nyanyi wong loro ndang. Mengke Mas iki sik terusne lagun piye mawon. Niku kula cobiran sekedhik mawon. Sekedhik mawon iki lagun nggih. Umpama sliramu sekar merati. Jajal kuwi guys. Jajal ndang. Ngono ta ndang. Ndang. Anu mawon Mas napa? Gending niki riyen mawon. Lah nggih niki jajal ngetes saiki ae lho Mas. Saiki aku nek gak entuk aku mulih lho. Ora tak jajal salahku. Ora aku wis paham, aku garapane kene paham ta. Ndak jajal. Umpama musekar mulai. Aduh, aja mutah. Kok iso ngobos sih lho? Baleni neh. Guyu sampean lho Mas. Baleni neh, Nah, dinding. Wis pas, larase pas. Umpama sliramu sekar melat. Oke. Aku kumbang. Tapi angkatannya apa Pak? Angkatannya apik. Terus ndang. Jajal ndang. Umpama wong latah. Kowe rada mundur, genti kae sing maju, ki sing maju. Yo medun Eka medun. Medun ae, medun. Sampun. Dereng. Sampun. Lho kok iso dereng lho, sampun. Medun, ndang, medun. Sik ben medun sik, Dik, ndang medun. Alah. Medun. Lho kok neng kono medun kono lho neng guri. Kono ae. Ben langsung isah-isah. Ndang jajal ndang. Umpama sliramu sekar melati. Penyanyi
nyanyi rock iki. Suarane apik, Dik. Pinter. Wis Pinter bocah iki. Suarane apik. Lha iki bocah iki kok gak duwe gulu to, Dik? Gulu sing. Enak lho. Masa bar sirah langsung anu Enak gulune emang samu. Enak. Suarane enak. Ya, umpamane liyane umpamane iso apa sithik sithik. Yen meng tawang ono lintang cahayu. Jadak. Yen entawang ono lintang cahayu. Iya. Apik, Dik. Apik tapi pinter kene iki. Iki lho, marah iki lho, Dik. Yen ning tawang. Lah iki. Iki yo ngono kok iso. Kan aliran papat pitu to, Dik. Nggih, matur nuwun.